Dayo. Pak, kowe kesel apa ora? Kesel. Kayak gini anak om cing temenan, sing kaya nang TV TV. Harus jadi baru pindahan sing aktor orang mutur telu. Sama tuan apa? Siki urung ana permintaan Om Jin. Sementara tek lebok lak botol disi. Terus kepriwe carane aku main bisa manggil Om Jin mani. Oh, kaya kowe carane. Ya wis Om Jin. Siki mlebu disi. Sendika dawuh tuan. Wong sugi arek keturutan ki. Ya ayo. Ya ayo. Cina di mana? Om Cina lagi istirahat nang jero botol. Pak Harun, Om Cina diundang boleh? Ya boleh. Apa kowe bisa? Bisa lah, masak kon kora bisa. Ya wis jajal, gar diundang isa apa ora? Bye. Ada apa tuan memanggil saya? Aku njaluk sesuatu, Om Cina. Monggo sebutkan. Aku njaluk duit apa boleh, Om Jin? Ya boleh, aku njaluk pira. Om Jin, aku njaluk duit sing akeh. Dengan 5.000 tok, Om Jin. Ya kurang akeh. Tambah mani, Om Jin. Ya wis, makasih. Jaluk bit onjen. Gampang, bisa diatur. Ya wis onjen, terima kasih. Oke, sama-sama tuan. Onjen, masuk botol lagi.